Enggane wis sore anake garap Bali urung di beras tak nyilih ngene Mbak Nik apa ya? Mangkatlah. Bismillah, mbok nuli. Tapi garap utang karo Mbak Nik, utang sing wingi be urung tek bayar ya urung tek sahur sih kepriwe? Oleh apa ora ya? Jajal karena Mas Heru bae lah. Assalamualaikum Mas. Salam. Kian lagi ngapa sih? Dandan ember lho. Anu embere anu kenang apa? Ya iki retak iki mau digombak nih. Njimo genjer ning kono malah jare kesangkut kayu ngono malah meletek kayak ngene iki. Oh kayak gue, Kang. Anu nyongki emang ngene ke ujar-ujare sih anu ngarep utang beras ana apa ora? Utang beras. Iya, nyong garep utang beras kayak anu nang ari ngomah ke enggane ke kawit esuk anak nyong urung madeng. Ngopo to, Nik? Iki lho, anu tanggane arep jilih beras. Ya Allah Pak, iki wingi nyeleh 10 kilo lho urung dibalekne. Kok saker nyeleh meneh lho. Dek iki tumanek nyeleh gak pernah balekne tanggane Wis kowe rungokno aku lho, mbok yo melas iki anake lurung mangan. Manipulasi dek iki Pak pinter, Pak. Kowe kok yo ora melas to, Nik? Ya Allah Pak, aku wis krungu kabeh ngomong ngono kuwi. Dek iki gak pernah balekne. Ora melas to, Nik? Wis tok gak percaya. Yu setitik bae lho yu enggane kur sekilo be ora oli Ya Allah lho. Mbak, Yu. sampe wingi nyeleh 10 kilo ora dibalekne lho Mbak. Ya orang esuk nganggur nyong bojone kuwi antes bali manor makan ya disarutang kowe sing 10 kilo kowe sing sekilo gawange ning disit. Kekno kowe tuku dhewe nggo duit Dek iki. iki tukang Piye sayo? Wis di sini. Malah dolanan Hayati. Malah nangis kabeh piye ya.